Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat An-Nisa ayat 48. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Inna wa may yusyrik billahi faqad iftara isman 'azima. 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 Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Inna Allaha Allah sak temene medana iku iku jenenge khabar inna
la yafiru Inna wasdina wa iku layafiru ora ora ngapura sapa Allah ayyusyraka an namun yen enten yusyraka di sirikake disekutokake sapa bi kelawan Allah wa yafiru lan ngapura sapa Allah ma duna dzalika ma barang duna dzalika liyane mengkono dosa sirik liman kanggone wong maring wong yasya'u ngersakake sapa Allah ngersakake sapa kersa kehendak waman kan sapane wong sapane yusyrik apa syirik sapa wong billahi lawan faqat mongko teman-teman iftara iku gawe iftara isman gawe dosa isman itu dosa aziman kang gede agung inna wasdina aiku layafiru orang ngapura sapa wa ma ayyusraka yen to disekutokake biklan Allah wa ya fiulan ngapura sapa wa ma duna dzalika liyane mengkono iku liman marewa yasa ngersake sapa wa man sapane wong yusrik syirik sapa wong billahi lan Allah faqad iftara mongko temen-temen gawe dosa isman adiman dosa kang agung gedhe dadi awake iku gak ngapura dosa sirik dadi misale nglakoni kesirikan terus sampai mati iku tidak akan mendapatkan tapi lek isih urip terus taubat ya di ngapura dening Allah. Contohnya siapa? Pak Umar durung mlebu Islam iku nyembah berhala, nyembah patung. Mergo gak ana patung, gawe patung. Sing digawe apa? Kurma. Kurma iku dikepel-kepel digawe patung, mari ngono disembah. Mergo kelaparan kurma dipangan, dadi mangan apa? Mangan pangeran. Mergo apa patunge rupa kurma, kelaparan pangerane dipangan, mari disembah dipangan. Oke, taubat mlebu Islam. Mulane kadang-kadang Pak Umar iku guyu dhewe. Mari ngono nangis dhewe. Mari nangis guyu. Akhire napa Pak Umar zaman kok nangis mari ngono guyu. Nangis mergo eling biyen tau mateni anake wedok. Mari ngono guyu mergo pernah mangan pangeran. Jadi lek selagine taubat
di ngapura. Nek sampai mati dalam keadaan musyrik, nah, itu tidak akan mendapatkan ampunan. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Nek liyane apa syirik masih ada kemungkinan mendapatkan ampunan. Bukan surat Az-Zumar. Surat Az-Zumar. Surat Al-Bira. 39. Ketemu. Lu kamu golek ya gak ketemu. Pun, ayat pinten, Pak? Ayat 53. Pun. Bacaan. Qul ya a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfirud dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Gorong lulus apa jenenge? Umi ke-6 ta. Wacane gak sih. Ngantuk, Pak. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Kawulaku sing ngliwati batas. Ojo putus asa sangka rahmate Allah. Inna wa yaghfiru dzunuba jami'a. Allah ngapura sakabehane dosa. Dosa apa sampean? Kathah, Pak. Sak pira dosa? Kathah. Masya sundul langit. Sak pira dosa sampe sundul langit ya. Selagine gelem tobat di ngapura. Saman 70 tahun nglakoni maksiat tok. Gak tahu ibadah. Terus tobat. Terus muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Di sepuro. Senajan 70 tahun. Lah nek dosa syirik Aisyah. Mulane selagine gak syirik masih ada kemungkinan mendapatkan ampunan. Nabi dawake mamin abdin qalu la ilaha illallah summa ta'ala dzalik illa dakhalal jannah. Gak ana wong suwiji sing mati sadurunge iku muni la ilaha illallah. Dadi mani muni la ilaha illallah terus mati. Ala dzalika ing atase mengkono-mengkono iku. Dadi mati dalam keadaan tidak melakukan kesyirikan. Illa dakhala jannah mesti mlebu swarga. Sahabat Abu Dzar cerita wa izana wa insaraka Nabi senajan nglakoni zina, senajan nglakoni nyolong. Dijawab Nabi wa izana wa in saraka. Senajan nglakoni zina, senajan nglakoni nyolong. Gak percaya wa izana wa insaraka. Wa izana wa insaraka. Senajan zina, senajan maling. Wa izana sampai dibaleni ping 3. Saiki gak percaya ngono lho. Wa izana wa isaraka senajan zina senajan nyolong sampai ping 3. Sumaqala fi rabiati ala rawi ma'am fi Abidzar. Sampai gerwo wirungmu. Dadi Abu Dzar gak percaya ngono lho. Mosok rek nglakoni dosa kaya ngono tetep di ngapura dening mulane aja sampai nglakoni kesirikan. Bukan. Surat Az-Zumar mana? Ayat 65. Bacaan. Qad uhiya ilaika wa ila alladziina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika.
temen tak wahyana marang sira Muhammad lan maring wong sing sadurunge sira lain asrakta yakti lamun sirik sira layah batonna amaluka rusak amal wala takunanna minal khasirin lan sampean termasuk wong sing merugi. Mulane gene surat Luqman ya bet kalimatnya Luqman nang anake iku terus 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 ayat 13 ketemu bacaan nalikane Luqman kandha nang anake ya bunaya la tusyrik billahi anakku aja sirik inna syirka la dzulmun adzim satamene kesyirikan kedzaliman sing gedhe nah untuk bilamin dadi nek kate syirik rusak kabeh amal nggih terus akhir ayat wa may yusyrik billah faqad iftara isman adzim sapa sing nglakoni kesyirikan temen gawe dosa sing gedhe mlane iku mang apa mang inna syirka ladulmun sak temene kesyirikan iku dzaliman sing gedhe mlane gak ditobat gak bakal di ngapura. Bukan An-Nisa 1:19. 1:16. Ya. Temu. Wacan. Wacan. Ganti liyane Kang Bean tok ae. Ayo Rasya, ala turu. Panji. Panji. 116. Inna la yaghfiru ayyushraka bi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Padha kan? Nggih. Ngono iku. Dekone surat An-Nisa ayat 8 sampean tulisi 4.2 116. Nah, dekone surat An-Nisa tulisan 116 sampean tulis 4 surat keempat ayat 48. Dadi engko ketemu kabeh. Lho. Paham? Nggih. Iku jenenge rujuk. Rujukane surat iki ayat pira ketemu kabeh engko. Napa iki? Ngono carane ngaji. Nggih. Dimang wa may yusyrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Nah, wong sing syirik iku wong sing kesasar kathik sasare waduh. Misalnya sampean kate nang Surabaya, tutuk tebel ana petunjuk kanan Surabaya 30 km, kiri Malang 125 km. Kate nang Malang dadak nganan. Nang ayo ado sih kesasare. Nggih. Utawa sebaliknya kate nang Surabaya ngiri nang Malang. Nah, tambah kadoan sih sasare. Yang kesasar kok adoh. Jadi wong sing syirik iku kesasar yang jauh, aja sampai ngelakoni kesirikan. Masa ngelakoni dosa kaya apa ae. Pokoke aja sampai syirik. Tebel bisa Malang.
Jadi nek wong ku melakoni dosa sak pira gedhe dosane Allah iku sik ngapura surat apa? An-Nisa. Iya. Az-Zumar. Surat Az-Zumar ayat 153. ya tulisan gandengno. Az-Zumar. Az-Zumar 53. Selagi ini gak ngelakoni kesirikan, Allah bakal memberikan ampunan. Inna syirka la dzulmun adzim. Surat apa? Al-Luqman. Iya, surat Luqman. Adra. 13. Apalno. Sawaya sampean dikon khotbah iku wis sakmuni. Sawaya sampean dikon ngisi kultum sakmuni wisan. Ya. Nggih. Apalno. Wes, ada pertanyaan. Boten. Mafi. Gak takon iki gak paham apa ta wis paham. Insyaallah dua-duanya. Lho, gak paham karo paham. Ya, Seimbang, Pak. seimbang nggih. Gak kena iki. Jadi ya, pokoknya jangan sampai ngelakoni kesirikan. Sirik gede, sirik sing paling cilik lho. Riya, pinter. Nah, 5.000. Alhamdulillah. Si cair arek. Ngaji temen ning ngoro. Sirik kecil jenenge Kula juga ngaji, Pak. Iya, 5.000. Iya. Telat ta. Lho. Kancane sinabani. Ya. Alhamdulillah. Jadi sirik apa? Riya iki termasuk sirik, tapi gak ketara lho. Mergo apa? Sirik apa riya iku semut hitam di atas batu hitam di dalam gelap yang hitam. Gak ketara. Sama anu khusuk dik ngumarep. Gak muni sampean kok serwegemen dik ngarep. Iya, aku krungu Pak Yai kate ngapik mantu. Dadi oleh sregep nek kowe sok ngarep ora kok krana lillah, krana kepengin dipek mantu Pak Yai. Iku termasuk apa? Gak ibadah krana Allah tapi krana kepengin dipek mantu Yai. Yai. Ya? Hati-hati. Jadi riya iku termasuk syirik. Nah, nek wis apa jenis kemang syirik? Gua biuk ngerti gua. Dadi amal niku apa? Rusak. Satu lain asrak ta layabatan amaluka. Azumar atira. 53. Kok 53 mana sih? 53. Ayo. Ayo teman. 160. 66. Kita nono. Lek gambar tulis ya lali. Jadi nek sampean nglakoni kesirikan apa? Amal rusak. Ya tunggali iku mang apa? Riya. Naudzubillah min. Sekian kaji kita. Semoga memberikan kepahaman. Semoga menyelamatkan diri kita dari perbuatan bahaya ini sih. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaihin nusyur. Allahumma anta rabbi. Orang tua disik. Allahumma firli dunubi Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillah.
Allahu fil ardi wa fis sama wa huwas samiul alim. A'udzu billahi minas A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.